sedawa apa nih? Gedange. Apa nih? Oh, paranono. Apa nih gedang? Benike. Lho, benik sing benik kok dawa ya ora enek kok. Benik sing di rene ta? Rene ya. Pak iki rene ya. Halah. Wis kene. Dudi ngono. Ya, wis. Kon duduhke sing Dudi ngono sing dawa sing apane? Oh, kabeh. Walah, sing paling dawa dhewe. Lho, iya to? Ayo. Masa pengen demek aku apa ora? Nah. Lho, gak pengen demek aku. Lho. Pengen demek. Lho rene asik. Ya oleh hadiah. Alah. Oh iya Pak. Mbak Velika. Kowe ketahe karo banci ya kolu Pak iki. Mbak Velika, Dalem ing mangke kasuwun berkah foto keluarga saking kebudayaan kula Bobo Hari. kadang anu foto. Yo,